Warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dhateng hormatan Guru Basa Indonesia saha rencang-rencang kang kula tresnani. Ingkang sepisan sumangga kita ngaturaken raos syukur dhumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang sampun maringi kita welas asih saéngga kita sedaya saged kempal manunggal wonten papan mriki kanthi kabagyan lan kasarasan. Wonten kalodhangan menika kula badhe ngandharaken sesorah babagan bebayan rokok kagem kasarasan. Para rawuh ingkang kinurmatan, rokok menika salah sawijining barang kang asring. Rokok nduweni zat berbahaya. Rokok sesithike ngirup mabuk rokok bisa nyebabake nglebokake racun ing awake dhewe. Rokok uga nyebabake gangguan kawarasan. Rokok ora namung ngganggu sing rokok, nanging uga bisa ngganggu tiyang liya. Sakmenika kathah sanget perokok, utamane ing kalangan pelajar, khususnya ing negara berkembang. Rokok dadi tantangan gawe urip sehat. WHO sampun negesake menawi rokok bisa mateni wong per taun. Mabuk rokok mau ngandhut zat-zat kimia kayata nikotin lan tar. Nikotin inggih punika racun saraf lan potensi lan biasane digunakake bahan baku insektisida. Tar inggih punika zat zat bahan kimia kang ngandhut karsinogen kan bisa nyebabake kanker. Mabuk rokok bisa kaliyan nyebabake kathah penyakit. Kathah sanget penelitian yen mbuktikake rokok itu bebayan lan bisa nyebabake penyakit serangan jantung, gangguan kehamilan, impotensi. Saka urean tersebut kita bisa nyimpulaken yen rokok itu bebayan. Cekap semanten atur kula menawi wonten kontak untunipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.